Kata ni kau ni, enten uang jenenge Pak Mudzofar Pak ni. Mudzofar melakoni kac, enek uang ni jenenge lali kulo. Sinten Pak Taim lali ni kau, sing lo, mari turu ke pegelen kaji terus turu ni kulo. Ya, sudanes bang Pak Joyo ya kabar. Wayah dicerita lo lali ya Pak ni. Boh, pokoknya uang ini ki, uangnya ireng lah Pak ni. Tapi luar biasa, ya, lali kalau ke, sebagai wali nih Gusti Allah lah Pak. Mari kaji, niku ngeletak Pak, kepegelen. Dilalai dalam, engko lah harus diceritakan lo ketemu. Banyak kaji dadaan nih kata nih, ya. Mari ngeletak kata nih, eroh Pak, omong-omongannya malaikat. Ya. Uang niku lek dikasof, dikasof itu dibuka Pak. Buka nggih wake arek-arek sing ro gendruwo ngene kok akeh ya tapi kudu dikasep Pak gladrah iku nggih gladrah nggih pun dadi dikasep karo pangeran ro omong-omongan malaikat kat tahun iki wong kaji ku sing diterima wong kaji ku jumlah piro 600.000 nggih 600.000 biyen Pak ngene iku jaman biyen lali Pak Abdullah bin Mubarak ketemu wae digoleki mboten ketemu pas sampe cerita ketemu Pak Abdullah bin Mubarak nggih niki wong anu Pak nggih kulit hitam Pak ya Abdullah bin Mubarak itu orang kulit hitam tapi orang yang taat nanggone Gusti Allah luar biasa nggih Abdullah bin Mubarak pun kat tahun niki wong kaji kuwi enek piro omong-omongan malaikat ini, malaikat nanggali malaikat anu 600.000 teko 600.000 iku ya, teko 600.000 sing ditompo piro sakjane ora enek sing ditompo iku gak enek tapi akhirnya ditompo kabeh gara-gara Pak Muwaffaq kleru ya. Mau Mudzofar saat niki Muwaffaq nggih wis ketemu kitabe nggih Muwaffaq nggih Pak Muwaffaq Pak lha opo sebabe gara-gara apa? Akeh wong kaji ku kadang anu Pak, nyambut gawe. Nggih, akeh wong nyambut kaji ku nyambut gawe. Walah kok mboten apal wong kadang dititipi slop-slopan rokok ngene kok mosok gak apal. Ya, nek krana nggih ditutupi cek nukono luarang ya Pak. Surya iku piro maksud ding nukono? Wes 100.000 lah, kok nukono 100.000 Pak. Wah, tetep rong slop lah ya lu dong ya. Karo jamaah nek 500 gak lodong gawe bangun omah mulih ngawur mawon ya. Nggih Pak. Enak sing kaji ku dalam rangka golek apa? Dunya. Kudu peka Pak nggih. Iki mboten ketompo Pak. Mboten ketompo. Enak-enak sing kaji ku lek gawe omong-omongan cek enak. Cak. Kon umrah wis ping pira? Alhamdulillah aku ping 15. Ya. Lha padha karo salat tahajud lho Pak. Lapo sih gawe omong-omongan lho apa? Kon mambengi sholat tahajud piro? Aku alhamdulillah mambengi wis ping 20 rakaat. Kon piro? Aku 21. Lah apa ge omong-omongan lho apa? Wengi urusan privasi karo Gusti Allah. Tapi kan enak, mesti to Pak ge. Wong sing gawaya ge mentale iso den Pak lek mboten ngoten kiya. Tangke gawaya terus serbane gawede diunyerno. Sekolah gak tau gawe serban. Nggih, ngeten iki dikira garo Mekah ya. Ngawur. Oh, gelek karo Mekah aku ya. Ngipi ya we ya. Nggih. Ngene omong-omongan garo weget le. Cak wis anu ping pira? Gak tau Pak aku Pak, sampean ping pira? Tak walek ngono ta Pak ya. Lah apa sih gaya omong-omongan lho, gaya apa? Ngeten iki iso batal Pak. Nggih, ilang kabeh, nggih. Pun ternyata napa? Nggih. Sing gak duwe olah ta Pak, enek sing medhure ta Pak, tetep rokok Pak sing mau akeh. Enek sing surat nikah Pak, tambah larang Pak. Mesti dideportasi no napa? No riyat ngeten niku nggih, no jembatan niku nggih gebuan wong niku. Wong akeh Pak, wong wedok-wedok gak duwe lanang. Lah iku surat nikah nggowo kare nyetempel iki Pak. Lah situ dituku sak juta ngono lah nggowo 1000 lah sak miliar sampean ya. Nggih niku luar biasa ngeten niku. Akeh Pak, ngeten niku akeh. Jadi alhamdulillah wae dhewe gak ngerti ngene iku malah lugu-lugu nggih faktore lillahi ta'ala nggih lillahi ta'ala. Pun dados ngoten terus ditakoni, "Lha lapo? Mergo akeh sing niate gak krana Gusti Allah." Pun akhire lha Muwaffaq iku apa sebabe? Wong iku lho gak kaji.
sajane gak elok nang Mekah, gak ro Medina. Dhe'e niku krana nulungi arek ya yatim. Dadi bojone niku pas meteng, Pak. Wong meteng iku biasane nyidam. Lek gak mangan masakane wong liya, dhe'e gak gelem. Tahu jak kuri digolek kok ngono, gak dikon golek nang kene. Aku mau masakane dhewe ngono, misale ngoten nggih. Dadi aku gelem masakane tangga, dituruti, Pak. Wong-wong wedok metengi gara-gara sampean lho, ya ta. Mosok meteng karepe dhewe kan gak iso, ngawur mawon. Nggih, mesti gara-gara wong lanang, nggih. Mulane lek nang Malaysia niku rumah sakit bersalin itu rumah sakit gara-gara ulah lelaki. Kaya engko aku gak rupasi tapi nggih. Enek sing tengok kono apa ora ya? Mbok basane apa? Apa cak dul basane nek dul kono? Gara-gara ulah lelaki ngono. Mbok basane ngoten kaya. Pun akhirnya dituruti, Pak. Wong ajane bojone nangis ya. Jaluk anu, jaluk masakane tanggane. Dilalae tanggane niku. Tanggane niku seorang wanita yang salihah gadah tanggungan beberapa anak yatim. Gadah beberapa tanggungan anak-anak yatim. Pun akhirnya Bu bareng matur niki bojo kula hamil. Boten gelemangan terus oleh ambune jangan sampai niku lho seweneng kepowingin mangan niki ket isuk dereng mangan jam 3 niki kahit gelem mau misale ngono ya digawe-gawe dhewe lah ngoten mawon ya nggih pon akhire pon ibuke niki wong wadon iki ngerti fikih Pak dadi matur hadzal madbah halalun lana hadzat ta'am halalun lana. Panganan iki Pak Muwafaq halal kangge kita. Masalahe anak kula, kula niku wis kira-kira 3 dina niku mboten mangan. 3 dina mboten mangan. Niki pun darurat niki. Pun darurat lek kira-kira mboten mangan matek anak kula. Niki wau kula golek nuk pinggir alas, anjene omahe nuk pinggir alas. Sopo ae bayangno Pak nggih, masih jelopo 100 tahun yang lalu yo alas. Jenenge alas kecacil. Ngono to nggih ya. Paling omahe piro? Kabeh iku alas nggih. Transportasi paling biyen lewat laut. Nggih, lewat laut nggih. Kowabe go ngelek dalane, Pak. Dalan iki arang alas kabeh nggih, alas kabeh. Pun akhire lek mboten mangan mati niki wau njupuk bangke terus kula pangan. Lah terus ana Al-Qur'an famanitturo ghairu baghin fala isma alelek darurat lek gak mangan mati oleh mangan bangke Pak. Kaya tentara-tentara niku lho nggih ya. Disangoni napa? Pisau karo dikeki korekan. Karena mempersiapkan kondisi kapan-kapan lek perang ya enek kondisi seperti itu. Lek darurat oleh, Pak. Nggih oleh. Wa haramun lakum, tapi niki haram kangge jenengan Pak Muwafaq. Pun atine Muwafaq niku Pak nggih nyawang langsung drodosan ternyata iku mbok rondo anak yatime akeh. Sing jatahe dhuwit kate gawe kaji niku dijupuk. Pun Bu niki kula sedakono nanggone jenengan ampun ngantos jenengan lan putra-putra jenengan mangan barang sing haram. Sampeyan gawe usaha, sampeyan gawe anu terus mari ngono teko lawangi mbok rondo niku lho Pak arek yatim. Wis tak niati saiki lunga kajiku teko lawang iki. Kapan-kapan duwe-duwe aku Bu budal. Gara-gara niku dhe'e mboten haji ning oleh ganjarane wong kaji. Akhire niku Abdullah Mubarak iku sampai penasaran. Apa ya sebabe? Wong sing gak kaji Muwafaq kok ditompo kajine malah dadi sebabe wong 600.000 iku kajine ditompo karo Gusti Allah. Digoleki akhire nang daerah niku wau. Jadi sebetulnya kathah sangat amalan-amalan sing kaya haji walaupun bukan ibadah haji. Ya niki muga-muga Pak nggih, muga-muga
kita masih dohiri dereng ka kaji, muga-muga wis oleh ganjarane ka kaji. Ha niki. Di antara niki wau dawuh Kanjeng Nabi, budal teko dalem melaku krungu adzan dalam rangka sholat berjamaah niku ganjarane redaksine fahiya ka hajatin, kaya haji.